Bismillahirrahmanirrahim. Ini ilmu falak, iku ora iso mbok gugat. Terus kowe darani bumi iku flat, gak iso. Mergo wa ilal ardi kaifas tutiha. Iku maknane firail delok le bumi, ra enak digelar. Terus kowe darani wis ana bumi bulat bola, Qur'ane muni busitot. Bocah kok ra tau ngaji. Tutiha iku busitot ae firail. Ora ning faktual. Dadi wong ngaji tafsir ora hatam kecangkeman. Ya kalau yang ini ki, cara royul ini yang ngaji kabeh kan? Misalnya kalau saya ki gubernur BI atau menteri keuangan atau kemenhan, jam ngantor ini rebu-rebu ini. Oh coba kalau orang. Misalnya saya ngarep gue ini pegawai eselon 1 atau 2. Ini jam ngantor apa jam ngaji? Jam ngantor. Misalnya kalau eksportir, ini jam ngantor atau jam ngaji? Berarti sebab ngaji ku nganggur tak loyal. Nganggur to to. Wong aku kiye bodone. Nyai sine ono bodone. Artine kaya ngaji tetap sebab utamane PNS ora, pengusaha ora. Wong mapan. Wong mapan ya, logar ya. Ya, saune muni mu. Kale wong sowan kiai, dise wong latihan kiai disowani seneng. Bareng sesuk kok wong iku wae seneng. Maksude ngene Mas, wong iku sing sering sowan kiai, kok kowe dolan ning Mbah Mus iku ketemu iku, dolan ning Mbah Mun iku ketemu iku. Dolan iki sapa? Eh ternyata hobine. Kuburan ya padha, anggere ketemu ning sunan iku wong iku ning sunan ae. Aduh repot. Ya ana sing ngono kuwi ya ana. Ya sing akeh ya sing jenis iku. Sing bener ya ana wong akeh no. Wong akeh. Taiku ning masalah ilmu tafsir mulane Allah nak ngendikan iku, mboten niki kula demi bela Quran wae ngumbah keris to. Utekem kudu dirumbah. Kula kan mulai Dzulqa'dah sering deres, sering kan Dzulqa'dah kan minha arba'atun hurum Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram. Sekalian Recep. Tiga orang parek-parek pangeran nggih termasuk momen-momen iki. Banget parek. Soal gue para gue rasa penting. Gak pati tertarik malaikat itu gak tertarik. Tak terang no. Makanya Quran itu konsisten. Ketika tidak sesuai faktual, pasti manfaatkan ru'yah no. Ketika tidak sesuai faktual, misalnya gini. Ashabul Kahfi. Wa taros samsa idza tala'at tazawwa. Atau yang Dzulqarnain. Hatta idza balagha maghribas samsi wajadaha taghrub fi ainin khamiatin wong srengenge ku akbaru minal ardi asyamsu akbaru minal ard. Orang sepakat kalau matahari lebih besar ketimbang bumi, kan gak mungkin materi yang lebih besar aljirmul akbar kemudian surup tenggelam ning aljirmul asghar. Wong srengenge gedhe ning ngono kok trimo tenggelam fi ainin khamiatin ning mata air sing hitam kecil. Tapi Allah ora salah blas dul. Allah ngendikan wataro. Jadi koyo wong naruan delok, wis srengenge wis surup ning Gunung Lasem ngono. Awake cilik ku ora anake buka anggere srengenge wis sampe surup ning gunung. Engko wong Lasem surup ning Gunung Pati pundi? Wong Pati surup. Tapi ku muk fi nadzril aini wataro samsa. Kamu lihat, jadi hukum ini hukum urusan ru'yatul aini bukan makili hakik. Nah, mau pandangan tok ngono. Dong ya. Kaya aku roh kue sawangane ayam. Yo mau sawah. Dong ya. Aku roh tohaiku kiai. Gowo agomo yo mau sawah. Aki kote ya urip ku agomo. Ya ya iki wonge tak ubah bahasa aluse mbah. Yo tekem yo ada tak ubah iki. Sopo sing gowo jeruk nipis ono? Goyek, nak go. Sama-sama sing go jeruk nipis. Tak tukune mumpung larang ya.
Ya jadi gue nak ngaji tafsir itu ya ngaji sing ahli. Maksudnya ngerti Quran itu ketika ngendikan itu ono ngendikan makili hakikat, ono final doril. Nah final ini kudu ditakwil kaya wahwa ahwanu kau hakikati Allah ketika berkehendak namun innama amruhu ida arota se'an ayyakura lahu kun faya. Tapi ono nadhar ain. Nadhar apa? Ain. Ya, paham ya. Jadi kita nak delok finaturil ini tuh hawi kiai. Ketok. Ada apa lah? Lo sentimen lah. Repot aku. Kabar enggak ya? Kabar enggak ini? Mande mancak. Kali-kali cak bareng tadi. Nanti ngeritiknya gak nemen-nemen apa? Cak bareng. Ya jadi bodoh, masyrik ya bodoh. Mbok delok kabeh wetan cukup robul masyriki al-maghrib. Tapi nak mbok delok musim syita abek sowe rendeng bek ketiga wetane beda. Wetan terbitnya napa? Matahari ya robul masyrik kaya ini wa robul maghrib. Tapi faktane ana anwaul masyrik wa anwaul maghrib. Manis bagian ayat robul masyriki wal maghrib. Kalau aku seneng ditetir apal Quran itu sekelilingi wong apal bedanya blubur setengah blubur itu kan sunatullah kan apa? Apa? Sunatullah seneng gak kalau aku ngapal Quran itu seneng ya aku juga seneng, kalau aku seneng kabe kalau mati Nabi itu seneng lucu-lucu no. Kalau anak babi aku alat bapak bapak aku takut ikut sabi merisok melaku-melaku sana wong awam ya mas nguduk, rokok wong awam kok luwih ayam timbang kiai esuk-esuk wis mingkrang ning warung rokokan. Guyon. Yo ora duwe dhuwit, ora duwe kok tenange ngono. Lah sing kiai ku wis elmune akeh wedi mbun rokok bareng. Kok repot apa? Nak bangun gak ora dawuh. Wong awam kok penak, ya kok ora tau disuul khotimah bareng rokok penak era karo kene sing kiai menungas nangis wedi suul apa? Kok penak ta tuh? Lah yuk do awam piye. Warung lho, warung ngopi mingkang sik. Lha niku yo utang, tenang ya. Pangeran cek Rohmane mesti jane do wali ngono kesimpulane pangeran cek Rohmane kono yo duwe carane seneng dhewe. Ya tiga ibu. Ya sono tuh ngguyur kalender yo ono sing seneng. Tapi misalnya seneng sing kepayon niku ha. Ambek wong awam sono iku cara ditimbang ra mesti lho Mas. Baik kono ra dhuwit lah suwon ngurip kan bebas. Tanpa nilai lho. Tanpa larat. Mun kon kadang ngiri kok enggak ngono kok penake ngono. Wis penak wis pokoke. Lain awam kabeh semua jalalan yo. Terus sing go kulaan yo sopo. Iku sering lah dimatur nuwun paling-paling. Gus matur nuwun Gus elmune lha piye. Wah. Payu. Oh, bocah kok. Orang nyaur jiran piye? Orang ngarah kuat kamu. Gue juga aku, gue disu warga ya, potong ada di saya aku. Eh, serang sasa orang gue ikhlas, nak ada juripmu ya semua, gue pek-pek anu. Gue pangeran. Ya, jadi eling-eling ya, di semua Quran itu ada nazarul aini. Nah, makanya orang munafik ya dihitung mukmin di bab ini. Karena fi nazarul aini orang munafik itu mukmin. Finaturi ini ya sudah piye wae wong pancen cara zahir iku mukmin. Makanya ya berlaku hukum nahnu nahkumu bizahir kita harus perlakukan sebagai orang mukmin wong nazarul aini. Ya kaya to wae kudu perlakukan sebagai kiai wong nazarul aini iku kiai. Tapi cara direkam, bariku buka terus untung rugi ya mbuh. Iku pedagang ta kiai ora roh tapi kan finaturil aini kiai. Barang per wah rugi. Piye ta wae kok ora rugi barang. Iku dai tatajir. Lho tenan aku tau ditakoki Gus iki nyata. Ono kiai tukang pidato. Isine nuripe pidato ora kiai asli ngaten iki mboten kiai mulang. Nuripe takoki apik. Gus kula wajib zakat ta ora? Kok hasil pidato kok apik kowe kok sadar takok ngono iki pertama. Pertama tak takoki lho kok apik kowe takok ngono. Tak menangan iki rodok dijaroh. Lah kok iso kulo nak waduh Gus kok sak titik iku rugi. Oh beneran mas, ngomong ini soft, ngomong kok sadar mas, wajib bawa ini. Apa? Wajib.
baleni nek baleni. Wajib lho, wajib. Wajib lho. Melok itu zakat tijarah. Mergo ajiru nafsi, orang yang profesi. Ya. Ya kan dia menyewakan dirinya sekian jam. Lho nak sing ikhlas ora tak omongi iki si jenis rekor. Asing ikhlas dalile dalil kafat luwa yukti. Ya aku ikhlas kus dalan tok bar saiki. Wah ya repot ngukum ini repot kan asing ikhlas ikhlas malah repot tijaro ta ora kan gak jelas. Atau ora ikhlas ya ben jelas ya. Ya jelas tijaro. Kadang ya. Ha. Ya aku mau enggak. Ya firoil, jadi penting kata. Jadi engkau nak gue ngaji Quran, suatu saat ngaji di beberapa lafad koyo ono tafawud bena afalillah, ono aisar, ono ahwan, ono asir, iku kabe, iku binadar ke kita. Allah ngendikan tapi ukurannya kita.